Ya Allah, ngantuk. Bocah enak wong ngantuk ya di video kaya ngene iki. Piye to? Boloku iki. Enak wong ngantuk tenanan kok iso di video. Sampai keturun, ya Allah. Iki ceritane keturun tenanan iki karo boloku di video. Jangan ndak ndelok bocah iki. Ndak sebelah kan enek wong ngantuk tenanan di video. Karipan anake rewele mambengi suwengi. Di video. Dodol ngantuk di video karo bature. Yes, gara-gara pasar sepi ngantuk-ngantuk ning pasar. Sak lelek nek ben ngantuk. Karipan lur nyatuke. Anake rewel lain. Dadi ning pasar akhirnya ngantuk-ngantuk dodol. Boloku yo beling nek wong ngantuk di video. Ya wis ya, ngono ya. Assalamualaikum. Tak lek-lekne ben melek iki ben semangat neh nyambut gawe. Golek Maisah. Ngantuk ora dikek Maisah.